Gue korek yang. Cuma kok dodok. Ora ana jumlah. Ah, alah. Enggak. Jumlah ki tau sumur depan juga. Piye? Bukan jumlah ya tau. Tengok. Ora dengok, jumlah. Dengok karuan. Ulo, kakek nolo. Masuk daerah anu ya. Ayo. Daerah ini Malang. Mojokerto. Wah. Iyup aja orang Karena. Ya winane kan riyup. Iya kae entuk loro aku. Rong dino, telung dino. Jadi ini aku matur ning etan ning kulon. Lah kok udan caco aku nang iki. Wis enak lho, truk. Lah kok iki Jawa. Pak yang bilang ke Jawa udah. kok rek lore kan gondol minggat apa iki? Di guna aku. Terong dino aku ora ini. Mari aku cuci parit. Jadi itu enggak no, Pak. Lah iya kan berapa cuci parit. Tambah Pak. Dan ini 13 nih. Sudah sangat. Hahaha. Lemah piye tak piran. Gitu. Iki mlebu rene. Nek patok tarik ora ya. Tak lagi. Lah iya engko kono kan nang patoke to. Tarik sudah patok iki. Masih kare. Sopo? Engko dhek penak kang mikire. Engko akhirnya iya gua rono no. Iya ora. Heeh. Tetep digaleng. Digaleng tengah Iya to tengah patok. foto AC. Iki kene dikaleni. Ya rapo. Menang iki. Ya ora ilang tapi kan ketok ngono lho. Ini kan terakhir to. Moro-moro mbaku kan. Kok picek sudah repot enak. Pepet to kepeksan. Udah gitu kok nama mami ya iki. Anu, pokok-pokok Zakri Besulan. gak Zakri iki njaluk win bojone Lapi darahke kan pindah mbuh. Heeh. Dikekno wong tandur ngono lho. Rokok ngene iki doyan. Remes wong tandur. Dukung murah. Wah, sewu to. Ya, 85 tak tang. Ini Pak Mari kan 1 Jadi, coba dengaran no mami kok kepencot aku ditekokno lho. Ya kok tak tekokno. Ya karek ngempat doyan tak aku ngempat pokoknya. Kalau tak setang ini bisa campur lintingan gue lah tak opos. Omah watuk kabeh. Lah sumpun. Penting aku ngerokok ora watuk. Danu watuk bojone watuk. Usop. Antek saiki watuke amari. Ya mesti wong loro kabeh iki dino. Enggak lampu bulet langsung geruk. Ora urus saking. Salah itu kumbang. Padahal ngerokok lintingan ora nek watuk. Lampu bulet ngono rapi.
mesti kono ra diramu. Wah, kok repot tak kayak tak semprot awalnya. Mas kepo. Yo kita gandasi kode semprot iki sisan lah semprotno kate semprotno kuwi. Malah sampe sing ngicipi ke atas tok kayak. Nek gedhe ra ngicipi belas. Ya kates kates. Padahal kate ora melok ngrumat. Oh, kates kok soseten yo. Aneh. Enak ya? Anak-anak sate. Wah, ini kates banget bentuk ini apa? Wis sampean plok ora? Yo ora to tak tak buah. Ora di. Nah, ora ta. Ora di krodong paling. Sing kene mburi sing. Sing mburi kasih kira kate matek. Ketok. Lha ku tak kali ini malah mbok bleki laras aku. Endi ta? Gurine dila lho. Iya. Perlu tak kaleni lah ben bayune iki rene orang ngomong. Iya. Gak laras itu pendem. Kalau dari pelok. Ayo terus dia ngomong. Belum mana lagi? Kalau langgar wi. Tahun-tahunan kan. Iku sing nggon gila itu etane iki ramu-ramu. Oh ngono lah. Bicarane wi. Iya, kayak aku cilik SMP cah kuwi. Terus nandur kuwi aku. Mesti remajakno to, resiki anune terus tubur. Dikit ketok jaran. Ono pik. Ayo nek diketokin aja dengan Apa itu pik sampai tak gua nang sana. Gua ning gedang ora apa-apa. Kena gawe pupuk kok. Nek ngono-ngono kuwi. Plastik gua ngene tanah sing organik gua ngene secara apa. plastik ada foto plastik di siji. Ngono ya. Oh, bojomu kok nek anu nek sing organik gua ngene-ngene secara. Wong botol sini kono rong tak bidemu. Apa ya? Vitamin iso sampean. Ganu apa tahu. Oh, ngombe. Senani lho. Ngombe iki ngombe jus langsung jeruk ya jus dhewe kalau ngejus bojone ra kena. Kilo porong kilo sing murah-murah kuwi jus dhewe. Jus padahal bolak-balik kegekno lho sing apel sing opo. Wae BG ne ya. Pait ento. Kira ento nek semingguan sak kresek. Iya. Langsung dijus. Wis gak ora kepangan bingung. Nek dilumpukno loro dina. Telu danu entok, pait entok, dora entok, lumpukno. Ini seminggu entok selikur apel lah. Jus dino tak dong ngombe. Ben ngono ra tegas wae bimbang dirimu bal ya aku. Nah jus lho entek. Tak tahu dipangan kan gemu dari. Nanti kian manfaat. Tapi yo balik meneh wong tuane. Nah, tanggapan itu. Ya seman wong tuane gemu. Saya ra dia. Jadi wong ya ayo kok. Mau ki bang tidur tambah di susu apa. Wis bener ngono kayak batokane wis. Kuwi dadi duit. Kuwi dadek duit. Korupsi tambah parah. Ya. Mune Yusuf. Kira. Asik. Iki kan segone tekarang. Nangger sak wulan entuk sak. Wes suwidak ibu kecekel tangan ya. Bayar sih ya larang dari. Kan solan kuwi dadi duit. Karang ki entuk ngir baksa kan malah ora sudah ibu. Tak foto kuwi. Kon solan lho. Apa? Bebek duit to, Dek. Apa bebek pasar langganan wis. Pasar kan sih kalah to kate. Kaya solan kan langsung pembeli pemakai langsung. Karena kan sih didol meneh. Apa nek pasar kan sih didol meneh. Kok bakul. Bakul ku lha pojokan ku lek dalanan. Iya iya ro. Lu 3.000. Dia ora tetangan. PP sak tahu-tahu nih isi PP. Anu nek nopal dipangan. Satu gombe. Sing film yakul gitu. Kita binar. Oh, Jadi ini banyu kuwi gue ingin ulone ta.
Oh, dua. Ya gitu. Lah pipone enggak cara ingetan. Pipon bae gede, bae pawonane kuwi. Masuk. Duh iki aku makan gedeng kok yo. Yo baceken to. Mati suwe. Ya. Kalene etane lah. Mulane kuwi oyote jane ndak dijupo. Kan ana oleh dijupo di kuwi ya. Itu sebuah ledok akhirnya melayu rene. Ya ora iso ngangkat cuma tungganan tok wis. Lah mari sak ngene ambane tak urung iso ngalan. Endi nak garep bingung ya. Iki rubar. Tapi kan wis rene oyote. Singkulan rubar lho bro kono enek rong. Kan nek rong urusan terus. Ya kono rong tak kaleni loro lho. Sini ketok motor kan gap. Enak sing tengah rong tak kaleni. Jagung yo kerep ae to ning cili koyo ning. Aku kerep, kok baru kerep kok baru Tolong-rong. Itu lah. gak. Aduh tang. Bukan kan power. Ya kaya daerah Pare Kediri Nganjuk ya ngono, kuwerep banget. Koyo kepari. Bareng ngono ya ditaleni. Iki apa? Iso wis tak lanjaran. Lanjaran. Kacang dawa. Sene udan beragi. Kayu dan buatan. Jadi gak kira orang ngebur ngetan, ditarik no pipo. Endi? Gila. Simpel ya, kalau pipo. Kontek angka. Panai yang barno dulu nih. Portes ini. Prasul, presiden. Kono iki baju. Lah maune desa Masuk. mesti prani. Enggak ireng loh. Kumpulan. Nih. Enggak deh. Nang nyaman jaya. Agar enggak. Udah angkep lo. Bolo-bolone mami yo. Ini Jarjo hari kencil kan lah. Gede to? Anggen pokoke kaos aku yang Gede to? murah anu. SMP daerah. SMA pikir. Are itu lho. Itu luwung Jakarta memang